Shalom para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti Yesus. Kepareng kula nepangaken kula mursina saking GKJ Susukan Ponjong Klasis Gunung Kidul badhe ngaturaken sabda winedhar kanthi jejer boten pareng meri. Sumangga kita maos pangandikanipun Gusti ingkang kapetik saking pangentasan 16 ayatipun 18 ingkang mekaten pangandikanipun Gusti. Kang ngukup akeh ora turah, lan kang ngukup sithik ora kurang. Saben wong pangukupe manut tadhae. Mekaten pangandikanipun Gusti. Wonten bebasan iri tondo tak mampu nelakaken bilih raos meri boten remen menawi ningali tiyang ingkang linangkung. Tundhonipun namung meratandani bilih awakipun piyambak menika boten saged mirungganipun, boten saged ngaturaken panuwun injih awit berkah so pangrimat ingkang sampun kaparingaken Gusti Allah wonten ing gesangipun. Senajan dereng kantenan bilih berkahipun Gusti dhateng tiyang sanes langkung kathah ketimbang berkahipun Gusti wonten ing gesangipun piyambak. Awit saestunipun berkahipun Gusti menika murwat, boten langkung punapa malih kirang. Mawa-mawa miturut kabetan lan tanggunganipun laras kaliran dawuhipun Gusti. Sira ngukupono iku siji-sijine wong miturut tadhae dewi-dewi. Saben wong njupuka kanggo brayate, wong siji sak gumer, saben brayat njupuka miturut jiwane. Kapendhet saking pangentasan 16 ayatipun 16. Menawi boten saged sami ngaturaken panuwun, tundhonipun namung nuwuhaken raos srai lan dengki, malah asring gedumel dhateng Gusti. Wusananipun mujudaken pandamel ingkang andlarung dosa lan mitunani awakipun piyambak. Punika saumpami peksi alap-alap ingkang meri dhateng alap-alap sanesipun ingkang gadhahi dedeg piadeg ingkang langkung ageng lan wulu ingkang langkung endah. Jer anggenipun mabur langkung inggil saking alap-alap sanesipun. Sawijining wekdal wonten juru pambedak ingkang mlebet wana saperlu sami mbujeng kewan-kewan alasan. Kaleres pinanggih peksi alap-alap ingkang meri kala wau. Lajeng sami berdondi murih sagedipun ndawahaken peksi alap-alap serana jemparing. Murih sagedipun jemparing punika kedah ngangge wulunipun peksi alap-alap ingkang meri kala wau. Setunggal mboko setunggal jemparingipun kalepasaken. Bekjanipun boten wonten setunggal jemparing kemawon ingkang nemahi peksi alap-alap ingkang sae punika. Wusana peksi alap-alap ingkang meri punika wulunipun ngantos telas lan brondol. Tundhonipun kacepeng dening juru pambedak lan dipun bekta wangsul. Milanipun boten pareng meri mundak rugi.
Aten para pamirsa, renungan Sabdo Winedhar ing dinten punika. Mugi Gusti tansah berkahi. Nuwun.